Putri. Ya, lo. Ayo, Ger. Siji pokok siji aja sampai merucut angin munyekel kendaline kuda ya, Ger. Lo. Jaran kecil senyuman doro baik senireng para mantri jek-jekku ajek-jekku hei iki lho barange mon. Gapyak warga abdi rukun budaya Nger. Nyadong dawuh makon. Lo. Cuk. Kebesin do aja lali ya Nger. Tulung agung sekaring yadah lho Nger. Kesel dok. Mulai sing kesel. Urung istirahat wis dikon joget. Tukang drame bingung. Adan, iki arek sing wis do wudu apa rong? Sembayang sik ya, Dek. Wah ya sembayang kok.
Ojo. Iya. Gak wani. Lar. Wah iya iki lho. Oh iya Mbak. Ayo Mbak ngelaku. Mangkane lah wayahe training yang torek wae dadi wae sepelan iki. Pokoknya apa wi? Ayoni. Ayoni negara becite diseket yo, becite seket kabeh yo. Lali, Mas. Ayo napin. Wong loro. Sakne engko. Saya ora Ayo. sandalan Ayo. pisan. Dina Minggu versine nganu, Mas. Lali Positif. janjine, Mas. Aku tak melok-melok jarane wis. Heeh. Ben arah sandalan ya.
jaran iki ya diceluk ya digojak munggahno iki sing duwe omah ora usah isi nek sing karing ki heeh aku ora usah Pak Darman ora usah wis aku kuwi nek kene mburi wis ora usah omek titik ae kancane akeh ora dikabehne lek walah engko nek wis lak buyar kok sampeyan medhit mbok ya dikabehne tuwas nek aku nyelukne banter Apa ya dikabehne le? lah iya mesakne sing jaran adoh-adoh teko ngene gili manuk Sampai kembali lho le. kok tulung agung ayo Janjane kowe Oh sampun, nggih, matur suwun. Long yo hoi pulang os entake kok dilu waya sing suwi lek nanggap neh apa kowe iki saking ngempet tok. Atur sembah nuwun mekaten kala wae setunggal adicara tari. Turangga putri saking abdi rukun budaya muga dados syukuran panggalih panglejaripun manah. Dumateng para kadang kinasih nggih dumateng para tamu dengen. Kakak tepen rawuh boten kawiji-wiji sumangga dipun rahapi kemawon cecaosan ingkang sampun jumawi sing sampun kalati kala jilati sinambi amirsani gelaripun abdi rukun budaya Jaranan Campursari. Titiwaji ing mriki langsung saderengipun kita lumampah dumateng adicara saderengipun minangkanipun ugi pamundutan